Arombia, Arombia, Arombia. Ini lagunya, lagu jenaka. Musik Arombia, Arombia, Arombia. Ini lagunya dari Jakarta. Arombia, Arombia, Arombia. Semoga kita semua sehat sentosa. Lagune elok ya. Wah, Jan. Loh iya no. Rasane ning ati ki wah, Jan. Penak tenan awan iki. Pokoke kabeh iki anggere penuh dengan doa. Ya. Doa kebaikan insyaallah kowe iso bali ning awake dhewe. Iya. Dek, terus sambil kuwi arto guak nyandi? Eh? Jadi arto guak ku mau. Sopo? Mboke ku mau. Ora tak rumati, Mas. Ya, monggo ayo. Iki ngopo to bocah iki? Ana ula ulane dumung. Iringane arengane rada slow sithik aja ngoso-ngoso ya. Eh. Aku ngerti nek kowe do ngantuk ki ngerti. Ora iki jek bocah-bocah. Nah. Oh ngono. Ayo baleni. Ana ula ula tumung. Ula tumung mencok wit kangkung. Mbok enggal atine bingung. Ulane mlayu nyokot irung Arombia. Dumung entuk irung, ula cabe entuk lambe. Titene nang golak mudun tekan kecamatan ku. Tekan gone pokoke ku. Arombia. Arombia, Arombia. Ini lagunya, lagu jenaka. Arombia. Gareng mudun meneh nek liyane ula bu kuwi nek enek ulane ndelalah ula luwuk nah. Ya engko lak tekan gone Mas ya ayo tekan ndi ki mau golek isik ulane monggo nah. Arombia musik ini lagunya dodo wis rada cedak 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 endi rek mampir pos ronda nutuk kentongan kowe dhewe padake ana ula ya mbak ana ula arombiane tinggalke oh ditinggal oh ya ana ula ula diwel ula diwel mencok ning pager mbok enggandeni atine
cokot udel wis karek kurang sekira. Mau ben irung. Irung lambe gulu dodo udel mudun kurang sekilan. Oh, nek udelmu iki. Udel. Lah nek udelku endi? Udelmu lak manggone nang kono. Pokoke engko terusé kurang sekilan ya. Teruske ya penak-penak. Ya. Aku entek 5 kok. Apa nek? Ula. Mati. Iki nggon rezeki iki. Ngan rezeki. Ana ula. Yeah. Oh langsung arombiane dibuang. Keri. Ana ula, ula luwuk. Ula luwuk mencok wit jeruk. Mbok enggandhen tengok-tengok. Ula tengok-ngok. Nyokot buat. Durera. Lah ulone iki molet lho, Mbak. Lah bathuk iki ngendi? Kene. Ngawur. Lah kok iso ngawur lho bathuk iki kene lho. Ya kono ya bathuk ning liyane iki ya nek bathuke kowe ora nyepacak. Masa nek rambuté ora nek bathuke kowe iki kok senengane. Rombia. Musik rombia.